Perjuangan jroning donga. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 17 November taun 2025 kapethik saka Injil Lukas bab 18 ayat 35 tekan ayat 43. Donga mono bisa kamangerteni minangka sawijining perjuangan. Kaarani mengkono jalaran kanggo kinabuli sawijining gegayuhan utawa panyuwunan apa kang kakarepake kudu kaaturake sacara wola-wali. Mbok menawa panemu kaya mengkene iki kang dasari donga novena 3 kari Salam Maria kang katindakake 9 dina lawase tanpa lowong. Nadyan mengkono tetep wae kinabuli donga kapasrahake marang Gusti kang kagungan purba lan wasisa. Dumadine pangeram-eram sarasi sawijining wong pepriman wuta ing sacedhake kutha Yeriko ing waosan dina iki bisa kamakneni minangka sawijining perjuangan donga. Telung perkara kang ndadekake pangeram-eram iki bisa kadudut minangka perjuangan jroning donga. Kahanan banget mbutuhake anane pamenggak sarta asta dalem Gusti Yesus kang mulung tetulung. Monggo padha kita onceki siji mbaka siji telung perkara iki. Sepisan bab kahanan kang banget mbutuhake. Kabeh wong mesti sarujuk menawa bisa sumurup mono sawijining kabegjan lan kanugrahan. Prakara iki luwih-luwih banget kabutuhake dening sawijining wong wuta. Mesti salah siji isi donga utawa kang kaunjukake yaiku pepinginan kanggo bisa sumurup. Kapindho, bab anane pamenggak. Pamenggak utawa pepalang yaiku apa lan sapa wae kang mepalangi sawijining wong kanggo ngrengkuh gegayuhane. Pamenggak bisa arupa rasa pesimis, bisa arupa sikap nglokro, bisa uga sikape wong-wong kang ora prayoga. Perjuangan dumadi rikala wong ora mandheg ing pepalang ananging kupiyon nrabas lan ngliwati pepalang. Kang katindakake wong pepriman wuta ing waosan dina iki yaiku kanthi nguwuh-uwuh lan nguwuh ora peduli tumindake kapepalangi lan kacandheg liyan. Mengkene panguwuh wong pepriman wuta mau. Sri Yesus putra Daud mugi melasana kawula. Ing waosan kapratelekake si pepriman wuta iki nguwuh makaping-kaping amrih Gusti midhanget lan migatekake panguwuhe. Panguwuh mau kaucapake tansaya sura ngelingi kahanan gembruduke wong akeh kang barengi Gusti Yesus. Prastawa banget renyuhake dumadi. Gusti Yesus njaluk tulung salah sawijining wong nglarapake si wuta ing ngarsa panjenengane. Ing ngarsane Gusti Yesus wong wuta mau ngambali meneh panyuwunane. Gusti, mugi kawula saged sumerap. Pirsa kapitayane kang kandel, Gusti Yesus ngendika, "Sarasa kapitayanmu wis nyelametake awakmu." Sakal wong wuta mau bisa melek alias saras. Para tresna PLM kinasih kudu kaakoni menawa ora akeh wong kang panteng ing donga. Ana kang gampang waleh, ana kang mutungan, ana kang iman kapitayane tipis lan lemir. Mula ora akeh uga wong kang kagebulake gegayuhane. Sinau saka prastawa pangeram-eram kang dumadi marang wong pepriman wuta dina iki tanpa nglirwakake sih kuwasa lan purba wasisa dalem Gusti, prayoga awake dhewe ora gampang nglokro apa meneh mutung ing donga. Awit donga mono butuh perjuangan. Saka perjuangan mau pratela kabutuhan lan kauletan kapitayan kita. Suwawi sami munjuk, kuwingasmu dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula mujuk sembah nuwun awit tulodo perjuangan ingkang katindakaken dening tiyang pepriman wuta ingkang panjenengan lekaken mripatipun dinten menika. Mugi kawula ugi panteng ing donga amresih nugara dalem saged kawula raosaken sarta karaosaken sesami kawula jer kawula ndedonga ugi boten namung kangge kabetahan kawula pribadi kemawon. Panjenengan kawula puji lan luhuraken
panjenengan sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci samenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.